Sing ngeterke sapa rene mau? Tadi sama Kang Mas iya. Oh iya Kang Mas Larso. Iya. Kang Mas sopir. Iya. Jarwane sulistyang warni rosang pambayong ing mekar langsung pospitae taman sari manglung manglung sung wengi kalawan wulan mendasari seni pilihan anyawan aku kuwi lepung katresnan imas wong ayu tak jaluk aja seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba. Nduk, Birgita irung nembang kuwi. Ayo. Birgita Ayu coba ngaturne karyane Mbah Sukron. Coba kaya apa? Apa bir sini bir? Slindur songo. Aboting katresnan. Ayo. Coba jumenengo Slindur songo. Yo. Duduk, duduk, duduk. Tuk, tuk, tuk. Lenjang-lenjang. Mau nek mangkat king Surabaya acara apa, Nduk? Tadi adik wisuda, Pak. Adik wisuda. Nggih. Oh, wonten Unair, Unair, alhamdulillah. Napa gelare napa sarjana napa? ahli gizi. Ahli gizi. Nggih. Gizi. Nggih. Tulung kon metuk itutik lek ngono. Lah Ben napa tambah hubungan- gisine. Dek kurang gizi kuwi dek iki. Ora. Iya, ben nembange kena Gizi niku yang penting itu pas 1000 hari pertama, Pak. Berarti wis gak nutut, Pak Tuti. Wis kasep ya. Wis kasep. Iya. Oh, iya 1000 hari bar lahir kok nyewu-nyewu ora. Bar lahir bayi kuwi lho ben ora stunting ngono kae lho. Iya, syukur. Terus bablas rene. Nggih. Masyaallah perjuanganmu nganti kaya ngono kuwi. Sing ngeterke sapa rene mau? Tadi sama Kang Mas iya. Oh iya Kang Mas Larso. Iya. Kang Mas sopir. Iya. Ya Bir, coba kaya apa Bir? Ayo, aboting katresnan. Langsung napa? Oh ngono gandengane kuwi kok. Ayo. Tutupen tutik mau ayo. Langsung bawa, Pak. Bawa. Lah, Iki cerita kok ana sambunge. napa nggih, Pak? Sikten nggih, Pak. Niki penggendere ganti. Wah, Over, ya. aku itu wis teko. Ayo. Dek guru ingok-ingok genset tok. Ayo. Bae gensete linggo pinggir dhewe. Mbok menawi nganu, Pak, mukok, Mas Der. Mukok. Lah dhek kan ya bingung iki kabeh wilahan nek sing pas karo nadane tutik kok. Ayo. Akhire ya kuwi Masuk angin. kayune kuwi tak tok tak tok. Sanggan. Jarwane sulistyang warni. Niki lho prasaja ning apik. Jarwane sulis tiang warni. Lek tutik mesti ajar, enek ajar mending ngono. Ngarepe ajar ngono. Aja omah. Ayo. Nano. Weruh kebiareng jagat raya. Hayu mumong lair wae. Hapsari suteng yang Hendra
Jaba lan jero beda matur nuwun kison buange kagungane Mas Udin biyen ya alumni isi Surakarta Pedalangan heeh Darmarejo sak panggunge ya Mas iki kagungane jenengan tulung sok nek anu ngen pas lingguhe tutik kaya ana paku ya Lah napa lho, Pak? Ora apa-apa, ben jingkat-jingkat lho. Aduh. Kalau ngalit mongso kok pedhot talining tresno monggo sak langgamipun karya Mbah Sukron Suwanda yuk aku bingung campur guyang megu mendung rasa gawe payung aku kok kaya wong linglung harap tak potong ning rasaku Terima kasih Mbak Birgita Ayu Setiani sarjana seni. Wah, luar biasa mirasa. Nggih. Muga-muga ya iso melambung kaya Sesideman kaya Sri Huning dan lain sebagainya. Mergo iki tembange kepenak lan mirasa. Wis garapen kan ning Mayangkara iki apik lek sing nembang awakmu. Mergo iki ya gambarane wong sing dalam kebingungan untuk menentukan sikap. Ayo ngono kuwi. Ya Nduk, jumenenga coba kaya apa niken Salindri dinteni piye. Ketoke piye? Sampeyan kumpul karo Madangkara ketoke guyu terus ket mau entuk hiburan. Gitu, Pak. Itu hiburan awakmu. Nggih, Pak. Ora pengen ngejak Mbak Tutik ning Mayangkara ngono. Nggih pengen, Pak. Kok nggih apa arepe? Dige ngopeni niku lho. Musisi-musisi. Musisi-musisi kula niku lho. Ah iya ngono kuwi. Ya, Niki ora unik-unik kok
duwe karakter dhewe-dhewe kene iki Madangkara iki. Mbak Lia klasik, Bu Kesi tegas, antep ngono kuwi. Terus Mbak Dian kuwi yen gending-gending Jawa Timuran jos. Mbak Birgita yen tembang-tembang ala sekarang. Mbak Winong yen jaranan ya apik. Mbak Tuti, wah apa-apa apik rene sing guwak ayo. Ayo jos kabeh. Ayo. Nggih. Ayang-ayang Bu. Pripun? Oke, ayang-ayang. Nggih. Ngantuk to jenengan doan. Ora semangat. Ayang-ayang nggih. Lho kan. Enten sing anyar lho, Pak. Apa pamane? Anu sawijining dina. Wah, iki aku. Kusuma Wijaya. Hah? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Oh, wis sawijining dina urung garap, Pak. Ayo. Ayo coba kaya apa? Ayo, Kusuma Wijaya ayo. Kusumaning ratri niku lho, Pak. Sampe kertas nama dereng. Ngerti. Iya. Kusumaning ati. Kuwi ta? Sanes. Sing ndi to, Nduk? Kusumaning ratri mungkin jenengan anu mau. Oh iya, kanca-kanca aman ta urusan iki? Aman, coba kaya apa? Kusuma Wijaya. Ayo, nggih, coba nggih diaturake. Nggih. Oleh Niken Salindri. Oke, yuk, dadas.
Kasine tembang lawas to iki? Mboten. Anyar jalan. Anyar, Pak. Gres niki, Pak. Kula nggih mboten janjian lho, Pak, kalih Madangkara. Madangkara. Oh iya iya. Kok iso Ini kompak sebabnya spontan. apa? Kok iso kompak sebabnya apa? Dari hati ke hati, Pak. Wah. Wis ngono kuwi ya. Pinter mbombong karo wong tuwa. Wong tuwa-tuwa dibombong karo niken. Anyang-anyang, yo. Anyang-anyang. Nong kancani. Ayo. Mbak Dian kancani. Ayo. Mbak Tuti kancani. Kancani turu, Mbak. Nggih. Kancani turu. Mbak Winong di kanannya Mbak Niken, terus Mbak Dian di kanannya Mbak Niken, terus Mbak Tuti nanti dicedak diesel ya. Iki tenan Pak Jaya. Ora. Oh. Mutung ora. Aku mulih lho. Aja. Jane ora kat mau nyapa. Ribet iki yo. Kowe dadi petuk aku ora seneng. Padahal cium tangan lho. Lah kok aku mbok kon mulih ndek mau-mau niki nyapa. Aku seneng nyapa yo an. Wes sucek yo. Mulih ora iki? Aku mbok kon mulih gak? Heeh. Sangoni. Yo kualik no. Lah kok iso? Kudune sampean sing nyangoni aku. Aku jalukne sangu Pak Lurah to. Tak utangne ya. Iya. Ya anyang-anyang diaturake. Kaliyan nyuwun pangapunten dumateng Pak Amin. Nyuwun ngapunten ingkang agung pamundhutipun boten saged kula aturaken. Ya. Insyaallah mangke sanes wekdal. Ya. Monggo, yuk sing lagi tren juga ini ayang-ayang. Tuh, dewa-dewa. Yuk.
Nggih.